Sunan Bonang. Assalamualaikum dulur-dulur candu. Nah, iki posisine tim Candu Wedang enek nang gone salah sijine nggon sing rada bersejarah. Iso diarang nggon bersejarah iki tinggalane Wali Songo lho. Salah sijine Wali Songo. Gendi aku iki enek nang gone parsujudane Sunan Bonang. Sing enek ning gone Lasem. Lha to posisine lokasine. Tanjakan Slur, tanjakan. Tekan kono kita langsung segara lan dalan provinsi arah Tuban. Lah pas tikungan iku nggon tanjakane Sunan Bonang lho. Ayo kek ndang didelok kek piye modele posisine ya. Ayo Lur. Lho diwaca. Apa iki? Berhati-hati ketika turun, jangan lari. Selamat gue. Nah, dulur-dulur candu, iki aku wis enek ning nggone ngarepe gapurane pasujudane Sunan Bonang. Rupane ya sing iki, gak ngene kuwi. Nah, bar iki langsung ayo tak ndo panggone pasujudan kuwi. Ayo Lur, bagus Lur. Disi, aja mong didelok ya, disi ya. Disi Lur. Nah, Slur ya. Iki kan delok to. Nah, sing ngarep iki ya iki lokasi persujudane Sunan Bonang. Nanging saiki kan wayane musim pandemi jan. Musim to koyo buah-buahan ya. Ora lah, iki keadaane cik pandemi. Jadi demi kebaikan bersama persujudane iki ditutup Lur, dikunci. Tapi ora iso kok aku ndudune jerone. Mung iso nduduno jobone modele koyo kepi. Kayak ngene iki Lur. Rupanya ya Cak Maman lah gampang sing ngerikot kayak piye wujudé. Gendeng jangan aja Mas. Nah, dulur-dulur candu ya. Iki aku wis enek nang nggone ngarepe nggon pasujudane Mbah Sunan Bonang. Mak masalah lan kendalane iki ora oleh mlebu Lur, mergo cek pandemi. Dadi dikancing Lur. Kowe kabeh nek arep dolen rene kirim donga arep lan tawasul, isoke ya mung nang nggone ngarepe pelataran iki Lur. Lokasi pasti yo enek ning jero kene iki lah. Tak gambarno ciri-ciri modele wae ya. Ning jero iki iku enek watu telu sing loro iku nggon kakike, terus sing rada gedhe iku pas nggone parsujudane. Dadi bathuke Mbah Sunan ku enek nang ngene sing watu sing gedhe iku mau. Ning jero kene iki kok iki. Sini sini. Nah,
Bar teko kene iki ku tak jak rada rono titik iku enek makame Putri Cempu. Ku tak critakno pisan koyo piye modele rupane ngono lho ya. Ku tak duduno luwih jelas koyo piye. Nah, Lur ya, iki makame Putri Cempu Lur sing enek nang nggone jejer lan sandinge pasujudane Mbah Sunan Bonang. Ayo kek ndang lah telepon iki koyo piye cek kowe kabeh ora penasaran ya. Nemoke opo? Ya, Lur, alhamdulillah wis ana sing rumah lan piye ya donatur lah sing danai gawe ngerumat nggon kene iki. Dadi saiki rada apik iki. Iki ana sing kowe kabeh perlu tak dudu iki nek jangan. Bantalan kayu cagake iki teko balungane iwak seluruh iwak laut seluruh. Cuma iwak apa aku ora paham seluruh. Cuma iki asli seluruh. Iki asli teko bantalane balungan lah intine. Enek papat cagak sing bantalane teko balungan iwak. Yuk, masuk yuk. Keadaannya podo ampe nang ngene pasujutan. Dadi lawang mlebune ku dikancing sih. Mergo ya alasane mergo pandemi ku mang demi keselamatan bersama lah intine ya. Tapi nek kowe kabeh pengin tawasul kirim donga, isoke ya mung nang nggone ngarep lataran iki mau. Nah, kan ki ora iso mlebu to Lur. Cuma nek kowe kepingin ndelok koyo gek piye modele makame Putri Cempu, iso didelok tekan cendelane Lur. Iki lho. Kayak gini zaman, dulur-dulur ora penasaran. Ya Lur, kirim donga nang gone tawasul lah, tawasul ning gone persujudan Mbah Bonang, Mbah Sunan Bonang wis mari, nang gone Putri Cempu wis mari ya. Mari iki nek nutut waktune tak jan nang gone makame Sunan Bonang sing enek ning Lasem pisan. Kok nek misale rejeki ya sapa ora iso ketemu nang gone Mbak Wakit. Mbak Wakit iku juru kuncine kene. Kok coba tak jalukane lah, tak jaluki dulu bene iso nerangno kaya apa sing ning kene sejarahne ki piye. Oh, sing nerangno Mbak Wakit wae. Ya, nah aku kan hitungane pendatang ning kene lho. Dadi kowe didhake kok ora ora percaya mending Mbak Wakit wae ya cerita. Nah, piye ya? Gak lali sing kok biasane lho. Iki mangkan mari tawasul wis bar terus tak dolekno, dolekno lah. Tak coba gawe ndoleki apa ana to ning kene sing iso diwujudno. Iki rupan-rupane enek Lur. Nah, iku mau engko sik tak juke dhisik wae lah ya, tak juke dhisik wae. Mungkin yo tinggalane Putri Cempu. Ya Lur ya. Gak lali. Rupane disumet dhisik ya. Lur, kaya tau apa sing tak omongno gek mau nang kene enek salah sijine ya mustika lah sing iso dicukup.
Mugi-mugi gelem ya Selir ya. Cek luwih rileks aku tak dakdukno wae tasku. Iku sik apa dadi syarat sih jaman. Iku sik wae ya. Rene jaman. Iki jaman. Lu kita mana? Wedi aku. Sakti. Terdek aku. Untuk sing abang-abang Slur. Ini rupane iki delima Slur. Itu mesti kok delima. Iki syarat ketentuane yo gak beda karo sing wingi-wingi. Kowe iki syarat apa jaman? Ya pertanyaan wis. Lah yo apa kowe nek saran ora gitu. Pertanyaan iku apa lek ngarani sarip tanpa oso? Kan hubungane ya. Ora apa-apa wong syarat kok ya to. Oh ngono. Sarip tambah oso ya wis. Ning gone video sarip tambah oso iku sarip tambah oso gelut ambek lurah gedangan Paidi. Iku pirang dina pirang wengi. Pirang dina pirang bengi lah ini. Kok jawaban ning gone kolom komentar. Ya Slur ya, ojo lali follow Instagram Candu Wedang lan Facebook-e. Bar kuwi cantumno IG-mu apa, kok dihubungi karo Cak Maman via DM Instagram. Oke, Slur. Ini merah delima. Merah delima. Oh, beda, Beb. Beda tuh. Merah delima ambek batu delima. Slur ya. Wis ndang tak budal ning gone makame Mbah Sunan Bonang. Ini orang kesoren ya Slur ya.